orang. Iya, itu budal. Itu budal lagi. Halo, Kak. Ya. Nanti iki. Iki wis muga-muga engkok kena didelok lah, engkok bismillah muga-muga sing penting budal selamat. Ngono ya. Mulai selamat. Enteni, guys. Ya. Kita bakal ndika. Kok rahasia. Kok rahasia ya? Engkok mandek tok di tak. Suwe guys gak ngengeng. Iya. Oke. Ya. Aku ya ya. Ngengeng iki. Wis lah ndonga, cek. Bismillahirrahmanirrahim, guys. Dan selamat pulang, selamat. Dan selamat, mulai selamat. Amin. Ah, iki alhamdulillah iki wis nyampe apa? Dek, lagi. Alhamdulillah iki tangan dhisik to Indomaret. Apa iki? Ngimbang. Golek minum. Bekal, guys. Pokoknya dinteni terus. Delok iki tok ndi kok. Ya. Yo wis ngono ae. Jangan lupa tekan tombol like, subscribe dan komen. Tentunya harus di share, Kak. Bentar berkembang channel ini, Kak. Yeah. Wis gak apa mbokan subscribe gak apa sing penting aku ngupload. Wis ngono wae, wis. Wis. Terekam ini. Oh. Asik ke, Mak. Ya. Itu daerah Dongpring ini. Sikis. Angel kilo nek iki angel iki. Mangan sik. Ayo. Mangan sik ya. Sik, mangan sik. Wes, mau dilanjut meneh. Ketean saja nih.
Wes, Dik. Ya wes sih, lha kok ngono gak? Mbok pikir awak mesti wis. Ki bu kita lihat api, guys. Perjuangan pokoknya, nu perjuangan wes. Helmu tiga kono lah, kok nu perjuangan. Bukit ini tapi, wih. Di Pulau Pasir, tanjakan tanamannya, antengan. Sing Gunung Arjuna iki sing ndi? Loh, Semeru. Semeru ya kowe. Hei, sing sebelah kono ya. Foto piye? Kae Mas penting iki foto. Piye? Piye lah foto to tapi kena mencoblok apa maskerem. Wah. Ayo ayo foto. Bagi cacasan. Iki gantian foto, Dok. Kanggo kameran sapa? Mas. Oh ya, iki. Bagi to. Keren bro iki nyote. Ngerti ge iki sing kurang wae yo. Bagi to. Lah. Ngene. Enak ya, cepet iki. Cepet sama iki, cepet ya, ngono. Ya. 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 Thank you.
Tulisannya kok sih.